terakhir niki nggih. Ayo. Spesial kagem jenengan ta, Bu? Aku makan rono. Ketok apa ora? Kene maju kene ben ketok. Cewel lali janggin nih. Nah, masuk deh. Joget abu. Mangke lagi. Sopo wong sing ora gelo. Matur nuwun Mbak Bu. Hop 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 hop. Musik leren. Saiki ndak. Aku tak rasa ada tak siji wis gumon temenanku. Mau bar dices. Lho ya, baterene bar dices. Kebaken mang male Mas. Janjane kowe ning ngendi? Kelakatmu. Blaber yo ngene iki. Cek. Aku ora wani merek-merek, Mas. Sesuk nah yo wani nanggap simen dhewean ah. Siap tapi bose wani ora iki. Wani ah tanggapno. Tanggapno ta siji. Tanggapno salah apa? Monggo, monggo. Nggih. Info sik, Mas. Sponsor. Atas-atas iki, Mbak, nggih. Nggih. Enggak.
iki wis Mas. Wis papingan. Oh, wis papingan. Maksude ku ati-ati ngono lho, Mas. Masane cantik. Pandane, cah biasa tah Joko biasa. Ya ngono ya. Janjane kowe ngendi? Karo wong lanang liya mari pulang nggih pangapuntene bapak ibu Mas Drusdaya nah benjang sagedipun timbali malih iki menawi tasih kurangan sampai jumpa di lain kesempatan EW Audio Sasuting konco-konco seniman seniwati matur thank you selamat sore.